Njaga budaya Jawa kaanggit déning Zenis Vitaloka. Para kanca, ayo padha kuliah ing UGRIS. Jupuk wae prodi basa Jawa. Basa Jawa, basa kang endah kaya lautan. Basa kang kudu dijaga kaya berlian lan basa kang kudu dilestarike. Ning kono awake dhewe bisa sinau bareng-bareng kaya panatacara, karawitan, macapat, tari, wayang, lan drama Jawa. Aja sampe budayane dhewe ilang merga kebarat-baratan. Ayo para kanca, bareng-bareng padha nguri-nguri budayane dhewe supaya basa Jawa ora ilang. Matur nuwun.